Sepisan menewa tak bajutke nggon marep babat alas Kandhawa Prasna. Yen kowe cilik loro gedhe tekaning pati, aku ya melu kelangan sebab kowe iku ya kadangku. Kowe tak eman kowe aja tak bajutke babat alas Kandhawa Prasna. Kedian Bratasena tak prenggake ora wangsulan. Mungkin digenjot mumbul 3 meter gedene. Ngecaki aji penggendaman sajake Bratasena. Yo kantaran bau. Kene berkantik patimu Bratasena. Amuk Babang sinengkang walik sandak Godhek kok simbar jojo wang-wang lang wentis yogi nangsir Bratasena Dursasana kakang apa nek kena tak eman kowe wurungna nggon marep babat alas ya nek kowe kelakon babat alas aja kowe ngajab kelakone sebab aja meneh nyemplung alas sedeng kowe mapan ana tambine alas mesti kowe wis mati dipangan demit druhun mula kowe wurungna nggon babat alas Kandhawa Prasna ora perlu kakang mumus Bratasena saguh kudu kelakon ora kena tak eman drun aku mundur utawa bali janji kelakon babat alas merentani ya Kandhawa Prasna ora kena tak eman kelakon ida druhun Papo Aduh yo
yen lemu piye ngger Kurupati Dursasana ketiwasan paman sebabe Bratasena kekuatane ampuh kaya dikroyok wong 1000 kekuatane. Semanten ugi kula-kula rumas kemeragangan mungsuh kali Bratasena man. Prayoganipun kados pundi? Wis kene wae. Ora perlu kowe sumengko mateni Bratasena sak sedulur. Saiki wis padakes kok kaduan, wis percaya to. Alas mentani kuwi alas gawat kliwat werit angker. Kelakon nyemplung mesti dibadhok karo demit. Apa satu kewan galak kaya dene blegeduak. Sono ajak singa sak panunggalane mesti mengko mbadhok Bratasena lan para kadang Pandhawa. Muga-muga mawon, Man. Merga kula coba katinggalane Bratasena mboten kena disuwa wis ayo enggar nyiwer sawetara saka alas mentani ditonton saka kaduan Pandhawa Bratasena mati dibadhok demit. Oh iya, Man. Monggo, Man. Wanudya utama mangambara ruming kasuma yen ngandika wis munyung gigi tladi Bratasena Kunti Babu Gopo kaya kowe Bandayuda mungsuh sapa ngkir anakku wong perkosa Kurupati Dursasana Kartomarma padha nyegat lakuku gun arep temandang ana ing alas Kandama Prasta ing pengangkah mrenggake marang aku ning aku ngerti sejatine aku arep dipateni kira anakku Bratasena bener kang dadi pengentikane kadang-kadang mung Kurawa merentani kuwi gawat keliwat angker aja tak baleni meneh rembug kang kaya mengkono sing taku Kunti babuku aku njaluk pangestu kudu aku kelakon aku temandang yen ora ana pangestune Kunti babuku mesti ora kelakon nanging yen aku antuk pangestune Kunti babuku aku mesti kelakon babat alas Kandama Prasta anakku lanang kir Bratasena ora kaya-kaya pangestune wong atuwa banyu miliyo nggir besthekno aku kelakon aku babat alas
Kayon katiuping angin. Oh, sumyak swarane kang karengyan. Oh, samirana mawariris. Oh, titi sonyo wis madya latri. Oh, araras sumedhenge ngakasa. Oh, lepas tindaknya Dian Bratasena kabiyantu ingkang Raka Raden Wijakangka Permadi miwah Raden Pinten Tangset hangayati tumuju wonten wana Kandhawa Prasta. Sawetawis para Kurawa bubar maut wonten madyaning Suramadya Laga. Oh, sinigeg kang kocapana haning kang wonten madyaning wana tlatah negari Ngesina. Pundik kang kinarya sambeting lampah kang kinarya sambeting carita nenggih nagari Pringgondani. Kinon saking Mandrawa kawistara gedheder koncale.
Dwi Makanda tegese perangan ingkang angka kalih. Sapa tambuh sapa weruh wonten gegempalaning carita kang kinarsambeting lelampahan nagari Pringgondani. Sinten ingkang kelenggan menika ngrenggani nagari Pringgondani sak sedanipun Prabu Tremboko rikala semanten. Anenggih punika parananira Nalendra Pringgondani ingkang hajejuluk Prabu Arimba. Wujude yaksa sak Prabata Suta ora mokal. Yen petak kaya gelap, yen waing kaya gluduk. Lenggah mungging dampar kencana linemek kasur babut pramedani sinebaran wangi-wangi. Sirna kamanungsane Sang Nata Panyayah Bathara Kala mangejawantah. Nampi swanipun ingkang rayi kusumaning ayu Dewi Arimbi. Eling-eling senajan to wujuding yaksi putraning Nalendra turta kadanging Ratu Gung Binethara. Senajan to yaksi nanging wasis angadi busana angedi salira. Mila ora mokal glewu-glewu kaya golek kencana. Dewi Arimbi sumambung pungkur kadang taruna kadang braja antawisipun Raden Brajadenta. Sinambung pungkur Raden Brajamusti. Kaya watuning kaya banyu arsara pendaya mangkono pangudyaswaraning griya kang dereng kawijil. Tamaning nata Berebutipa Walaksana lirik kang walaksana Agung Denyok Yadana Angga ganjar saben dina lirik kang walaksana ana tepi pangandika ladalah percoko belah iblis lanat jig-jigan kadangipun kakang Adikudi Arimbi padha kanthi raharja sowan mono ngersane pun kakang diajeng wong ayu. Napa pangasture Kakang Prabu Arimba ora ana sambi kala sowanku pangabektiku punju. Oh, ya tak tampa. Lan kowe adikku Brajadenta Brajamusti prayogakna merga wektu dina iki aku arep rembugan karo Mbak Ayumu Dewi Arimbi. Arimbi apa Kakang Prabu Arimba
Tak wis padake pirang-pirang dina iki kowe ora tau dahar, ora tau ngunjuk. Aja meneh para adi cecawis tak dahar, tak wis padake kowe ora. Jane kowe mikir apa to diajeng Harimbi? Jagat Dewa Bathara Kakang Prabu. Ya, sejatine Kakang Prabu wis tanggap lan priksa apa kang dadi karepku. Adile wong takon kuwi mung kudu diwangsuli. Mula kowe walungku ya Harimbi. Jagat Dewa Bathara. Ngene yo Kakang Prabu Harimba, nggonku tansah susah hatiku mergo aku rikala kelingan ajang-ajanganing perang Kanjeng Rama Prabu Trembuka mungsuh sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Nalendra ing Astina. Ya, ya lelakon iki Kakang Prabu. Aku pinangga karo putra Prabu Pandhu Dewanata kang kekasih Raden Bratasena. Tak lali-lali ora bisa lali. Malah saya kelingan aku kepencut karo Bratasena Kakang. Walah dalah. Harimbi, apa Kakang Prabu? Ngene ya Di, kowe kuwi bocah wadon. Yen kowe nganti kowe sumengka atimu nuruti budi kelurung raga kang bakal katempuh. Mongko kowe kudu eling Bratasena kuwi turun mungsuh. Lah kok kowe kepengin suwita karo Bratasena apa ora kleru? Apa kowe ora ngerti sing dadi jalaran sedane Kanjeng Rama Prabu Trembuka iku Prabu Pandhu. Sepisan meneh ya Harimbi, liyane Bratasena sak karepmu ning aja Bratasena kuwi turuning mungsuh Harimbi. Jagat Dewa Bathara Kakang Prabu. Aku wis prasetya windana taun ana rikmaku werna loro. Yen ora Raden Bratasena, aku pilalu tekaning pati Kakang Prabu. Mula yen Kakang Prabu ora marengke, ora paring pangestu karo aku, sumedya tak goleki ana ngendi papan dulunge Raden Bratasena Kakang Harimba. Leng-leng driya mangun-mangun wong Ganduang lirlino tanandang kandit lamun tantulusa mengkudyah utama sang nata muda wuwu siang rerepo Wadikudi Harimbi apa Kakang sepisan meneh aja tak bajutke Bratasena kuwi turun mungsuh yen kowe bujung-bujung karo Bratasena kowe iki wong wadon iya nek ditampa nek ditampik apa ora kewirangan wong wadon kok unggah-unggahi wong lanang nek ditampa kuwi ya wae nek ora aji kliang jati aking tak kandhani. Ora Kakang Prabu aku pokoke kudu ngupati Raden Bratasena druhun. Ora manut kok karo wong tuwa pilalu kurang sedulur minggatos kopring gondani Harimbi. Kala bendana sowan lah dalah iya Kakang Rimba aku tekokno kowe Bayu Rimbi ning ndi kala bendana piye Bayu ora manut karo penemune kadangmu tuwa ya panjenengan ningsun kepencut karo Bratasena ora kena tak eman malah cara
wong lumaku dipalang ana mlumpat diranteo medhot. Wah, do piye? Mbak Yurimbi kok minggat lunga saka prenggondaning jo piye? Ora perlu kowe susah nalarmu, mergo Arimbi ora manut karo aku. Lah dialah. Sing dienggo perkara ki jane apa? Kepencut karo Bratasena. Bratasena kuwi turun mungsuh, turune Pandu. Lah apa ora ndeder wisa. Lah ngene ya, Kang. Mungsuh ki rak Rama karo Prabu Pandu. Mbok wong urip ki kudu duwe watak, duwe pengajap sing rukun. Sinajan Rama karo Prabu Pandu biyen dadi serana sedane Prabu Pandu karo Rama ning rak merga urup-urupe Sengkuni biyen. Mula aku duwe penemu biyen ya wis biyen, saiki kudu ngupadi tentreming jagat Mbak Yurimbi kepencut ya wis ben. Ora perlu kowe ndrewili mulang karo Arimba nek kowe arep manut penemune Arimbi minggatos ijan. Weh lah tak minggat titan aku. Brojo Dento, Brojo Musti kula Koko Prabu Arimbi minggat saka ing prenggondane arep goleki Bratasena wurung tan wurung kuwi turun mungsuh. Mumpung durung kebacut lan durung kelakon enggal tutana lakune mbayumu. Ora manut ceklen dibondo sendika Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara kaya Dimas Kala Bendana. Kowe nututi karo aku Adi Kala Bendana. Lah aku ki pokoke mati urip arep melu kowe kok Bayu. Penemune Kakang Arimba wis ora mutruk. Mergo kowe kepencut Bratasena ora oleh mergo Bratasena ki rak turun mungsuh ngono to. Iya. Nanging cara penemuku nek pancen kowe kepengin ngladeni Raden Bratasena ora dadi apa senajan turun mungsuh. Mbok menawa yen kowe swita Raden Bratasena dadi sarana tentreming kekadangan antarane Prenggondani lan Ngastina ngono. Monggo Bratasena kuwi putra utawa satriya Ngastina. Dadi rukune Ngastina karo Prenggondani kang rikala semana sawetara renggang bali kaya wingi uni ngono lho. Jagat Dewa Bathara Kala Bendana nek pancen ngono aku njaluk pambiyantumu ya Dimas aja kuwatir. Aku mengko swita karo Mbak Ayu Arimbi. Pokoke mati urip karo Mbak Ayu. Aku nek ora melu Mbak Ayu ora kok. Pokoke kudu aku melu kowe. Nek aku mengko cilik dicekel gedhe dipacari aku melu pokoke. Yo matur nuwun Dimas Kala Bendana yen ngono ayu. Enggal aku derekno Bupati Pangeran Bratasena tanpa antara dangu prataripun Raden Brajadenta. Sang Hyang Tata Gati Wisraya Indri Yaksa Aksara Maruta Pawana Pana Margana Trining Rana
Magulingan limo yen ora kleru kaya Dimas Brajadenta inggih Kakang Mbok ana wigati apa kula aturi kendel ana wigati apa Dimas Brajadenta blak-blakan Kakang Mbok sak pengeripun Kakang Mbok Koko Prabu Arimba dawuh klayan kula Kakang Mbok dipun aturi kundur ampun mbacut anggenipun kepengin suwita Raden Bratasena yen aku ora bakal bali budi sembadani monggo dipun rampungi jaja muntap pindho kinetap netra kocak ngundarandir idep nyomangala cakra Dimas Kala Bendana lan dalah iya Kakang Brajadenta ana wigati apa kowe maju tanpa ana rembug kelayan Kakang Mbok ngene Kakang Brajadenta jare penemumu karo penemune Kakang Arimba kuwi ora bener Kakang Mbok Arimba arep suwita Raden Bratasena kuwi mbok menawa dadi lantaran tentreming jagat iki lah kok malah arep di bebeda Kakang Mbok Arimbi ora kelingan kowe aku brojo sejatine iku rak ming putra garwa selir sing putra garwa Patmi iku ya Kakang Arimba Kakang Mbok Arimbi iki mula cara penemuku ya wis ben Kakang Mbok Arimbi kepengin suwita Bratasena ya wis ben dawuh dalem Koko Prabu yen ora maret kudu tak cekel kena nyekel ning iso ngalahke Kala Bendana ngono arep nyoba pun Kakang pundi sembadari tak tandingi Kakang Brajadenta ayo sayo rukun yang nyambut gawe orang kunder pinola Adikudi Kala Bendana apa Kakang Mbok Arimbi kowe wani tenan lah kepiye wani karo Kakang Brajadenta sak sedulur nek pancen kowe wani tanding ana kakang-kakangku Brajadenta sak kadang njaluk pangestu Mbak Ayu Monon Kala Bendana dudu karepe dhewe ya wis ben arep kuwi muni dudu karepe dhewe wis karepen dudu karepku dhewe arep karepe sapa arep ngayomi Kakang Mbok Dewi Arimbi yo buabamu yen karep nyekel Kakang Mbok Arimbi kena waton pecah dadane Kala Bendana ora kena taiman kene mergaring patimu kene tak coba katigamu papo Kakang Brajadentamu
Amuk Dimas kula Bendana lah amuk Kakang Brajadinta. Oh, tak tibane anteping tangan ora ginawe rasa aku kok arep nyoba karo kula Bendana ya kene. Babuh kacak pirang dina pirang sasi tak ladeni. Iya, amuk iya Kakang Brajadinta. Kacarita Raden Brajadinta mengsah ingkang rayi Raden kula Bendana. Eling-eling Raden Brajadinta satriya digdaya dasar putra para Tremboko. Sigra ngetok karosan Srana matek aji Pawanasara. Raden Brajadinta matek aji Pawanasara. Kula Bendana kaget tak kontal tambuh dawahe. Ablasto. Ojo mlayu. Ayo aja mlayu Kakang Mbok. Pepalang wis ilang. Kala Bendana tak getak kontal. Jagat Dewa Bathara. Brajadinta apa kowe pancen tegel karo aku. Pancene ora tegel Kakang Mbok. Nanging kowe ora manut penemune Koko Prabari kok. Manut tak cekel dina iki jagat Dewa. Bisa cekel karo Warimbi. Persasat bisa jaring angin kaya ngapa tak buktekne Kakang Mbok. Oh. Jagat Dewa Bathara Arimba Kakang Prabu Arimba tegel karo aku katitik Dimas Brajadinta ora kelingan menawa aku ki kadange tuwa iya Brajadinta kowe iso nyekel karo aku iso jaring angin lamun to kowe kepengin nyekel karo aku wis padha apa kang katon ana ing ngarepanku Brajadinta Dewi Arimbi ngenengke cipta mangsah semati. Eling-eling Dewi Arimbi putra Prabu Tremboko. Sinajan to yaksi kesurungan kadigdayan ingkang linangkung. Sumedya nilapaken ingkang rayi Raden Brajadinta. Katarimah panunipun Dewi Arimbi. Dewi Arimbi samangke ketutupan kaya wujuding gunung kaya sundul ngantariksa.
Siti Wutaing Lukira Sang Saya dalwara sabyur sorot lintang tumedhap titi sunya wus madya latri lumrang gandaning puspita kang karenganing putyan ira